Isin lakake golekno saleh iki lho iki wajib kok diotol piteh sembah nuwun ya diwiwiti sinom nduk ya tak bukanane celuk ya kok terus diteruske karo ibu-ibu waranggana kabeh rata ya nolodol aku tomo sing sekolah kayane mumpuk nanti sambar aja kasusu sawake jembar-jembar marine lampu-lampu yo suara suling kumandang suarane Yo putarni yo malam minggu kota Solo kangen rame apa sito apa ora mampir mampir
Sindene sing kasepuhan kabeh wis kumanan. Ya, genti wirasuwarane ya diwiwiti saka Pak Jadi. Ya. Saka Mas Senen. Ya, Den Mas Senrun. Ya. Api nafsu tapa Rasulullah komandang suarane senenge banget ora bisa ngumpul Pak Pardi wis urung iki. Udah toh? Iya karene Pak Warjo. Iya. Hamba Sembah nuwun. Yo, sadurunge uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah, Nduk, sepisan aku ngaturake kula nuwun wonten ing tlatah Gathak Ngestirejo Tanjung Sari. Yo, ana ing Gathak 1, Gathak 2, Kerja Ngestirejo Tanjung Sari. Heeh, iki tempate ana ing Gathak Ngestirejo Tanjung Sari. Yo. Matur sembah nuwun bengi iki awake sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan rene. Ya, kula nuwun gladi wanuh kula sak rombongan. Ya. Menawi kula sak rombongan kathah kelimpute, kathah kaluputane jalan menika tasih tahap latihan. Dalange nek yogane mono wis anu tenanan. Ya. Heeh, nek dalange wis latihan ditimbali mrene. Ya alhamdulillah, Nduk. Ya, diokahi bersyukur. Alhamdulillah banget. Ya. Iki bengi iki awake dhewe sono ning Gathak Ngestirejo kanthi adicara apa bersih dusun utawa rasulan ya ngendi wae. Gathak 1, Gathak 2, terus Kerja Ngestirejo Tanjung Sari Gunung Kidul DIY. Ya acarane bersih dusun. Iya, matur sembah nuwun. Ya. Kanthi acara bersih dusun iki awake dhewe ndongake utawa sedekah bumi, ndongake karo Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene. Yo, Gathak Ngestirejo ana ing Gathak 2, Gathak 1 karo Kerja Ngestirejo Tanjung Sari. Yo, muga-muga tansah semulur anggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Yo, amin. Sarta para wis pokoke kabeh diparingi sehat, diparingi rukun, ayem tata titi tentrem. Yo. Ora ana cecongkrahan apa-apa, pokoke sing dijaluk ya rukun lan luwih saka taun sing wingi-wingi. Ya amin, matur sembah nuwun. Sarta ya muga-muga kanggo taun sing kedepannya ya sangsaya luwih apik, sangsaya luwih guyub rukun ayem tata titi tentrem ora ana halangan apa-apa. Ya sembada sing digayuh, semulur sing dilakoni. Ya lan pokoke donga terbaik untuk para warga Gathak Ngestirejo. Oh iya. Iki kon lingguh nek ning kene iki jan antusias penonton luar biasa, Nduk. Yo. Jan kene iki penonton ning daerah kidulan iki tertib kabeh alhamdulillah. Yo. Padat merayap tur yo lenggah kabeh. Yo. Ngarep ana sing ngadeg siji wae wes kok mburi disuraki. Yo. Ya sing tertib ki ngono kuwi ngono lho. Dadi tegese iki penonton ki bisa meresapi dengan seksama apa yang dilakonkan oleh dalang. Ya ngono kuwi apik. Ya senengku nek
timbali ana ing tlatah kidulan ngene iki ya penonton ajeg awet ya iso marai semangat luar biasa tur antusiase ya luar biasa ya alhamdulillah matur sembah nuwun ya iki tak teruske kanthi acara bersih dusun ki para warga kene iki nalurekke tradisine nenek moyange nduk wo genah wong wis dilakoni turun temurun lan ora bakal iso diilangke lan ya aja ngasilang ya adicara rasulan ki aja dilangke aja digawe punah ya malah para sangsaya dilestarekke wa kudu kuwi nduk ya minimal ya wayangan ya ora kudu dalange aku ora kudu nimbali awake dhewe nduk ya nek rasul ki ya minimal wayangan ya terus acara liya-liyane kuwi bebas nduk ya jan oke-oke iki nek rasul ki ya oke-oke wayangan mesti kuwi lah iya ya muga-muga kanthi ana adicara bersih dusun iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dukun sewu tuh ngrembaka panene mlimpah hasil apik kabeh amin terus para pegawe sing dadi pegawe mundhak derajate mundhak pangkate mundhak bayare terus nimbali meneh ya sing padha sekolah bijine apik kabeh ya padha tertib amin sing lagi nandang lara utawa lagi ketaman penyakit utawa lagi gerah ya muga-muga enggal husada sehat bagas waras ya amin sing lagi ora iso rawuh utawa lagi ora iso ndugeni acara wayangan iki ya tak dongake sehat terus amin lan kabeh para miyarsa sing lenggah utawa sing ngadeg barang ora mung sing lenggah tok nah iya wis pokoke kabeh para pamirsa sing ana ing kene ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras ayem-ayem tata titi tentrem ora ana alangan apa-apa nggone gayuh marang urip nduk marang gegayuhane wis ngono wae ya amin matur sembah nuwun lan para pedagang sing mapan ana ing kene bengi iki ya muga-muga enggal diparingi laris manis hasile iso berkah kabeh ya pengangkah kurang nganti jam 11 wis entek kukut lah iya ngono kuwi ya ateges laris tenan ya alhamdulillah matur sembah nuwun ya aku uga ngaturake panuwun ya kuwi dumateng panjenenganipun yang terhormat setunggal Bapak Lurah Ngestirejo sapa Bapak Lurah Wahyu Suhendri ya terus aku uga ngaturake panuwun dumateng Bapak Dukuh Gathak 1 panjenenganipun Pak Edi Rusmanto ya terus Pak Dukuh Gathak 2 sapa Pak Sumardi ya lajeng Bapak Dukuh Kerja panjenenganipun Bapak Eri Sunandar ya matur nuwun uga ngaturake panuwun ya dumateng RT RW Gathak 1 2 dan Kerja ya uga Bapak Suharno SE Sarjana Ekonomi selaku DPRD Kabupaten Gunung Kidul Partai Nasdem ya matur nuwun lajeng kagem Ibu Kuswarini matur sembah nuwun DPRD Kabupaten Gunung Kidul uga saka Partai Nasdem ya matur sembah nuwun terus Polsek Tanjung Sari dan Posmil Tanjung Sari ya matur sembah nuwun pokoke matur sembah nuwun sanget dumateng para panyengkuyung adicara bersih dusun wis pokoke matur sembah nuwun ora iso kula sebutke setunggal-setunggal pokoke matur sembah nuwun dumateng para warga lan sedaya kemawon ya sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan lan wis kepareng anakake adicara bersih dusun ya muga-muga ndadekke berkah ya muga-muga ndadekke ayem tata titi tentrem tambah sangsaya rukun luwih saka sing taun wingi-wingi amin wis kabeh pinerkanti ning Gusti ya nok ya iki uga aku ya salam-salam kanggo keluarga besar SLTP Negeri Tigang nglipar ana ing Jeruk Legi ya sekolahanku ya weh alhamdulillah entuk apa dana saka dinas pendidikan nduk ya Pekasan iso nggo ngrehabilitasi sekolah ya alhamdulillah iso dibangun ya fasilitasnya ya insyaallah sakwise dibangun sangsaya luwih apik ya amin matur sembah nuwun ya salam-salam iki ora usah nepungke sinden men do tepungi dhewe-dhewe terus nyemplung nang wajan dhewe-dhewe lah iya nanti kaya ayam goreng lah iya iki ana bintang tamune ya sapa diaturi munggah wae ya kok sing enek ming Mbok Suhindra iki Mbah Waluyo nyanti oh nguyuh iki ya iya Mbah Waluyo karo Mbok Suhin diaturi munggah panggung diserampatke ya
Wis sembuh iki kaya isih ning transit kok, Mbak. Ya. Oh, lek kuwi ning kono. Iya. Iya. Tansah wong atiku kayuga. Hei. Saya nambahi wangon dasar ayu lecet kuning ora mau hatiku dadi komeng mesama sedih hatimu Yo. Bintang kecil di langit yang tinggi awan banyak bagi biasa ingin Yo. Os. Os. Ah, sae. Iya. Selamat. Oh, iya terus. Nah, yo. Hey. Blak tung. Umumnya sing disawerke sampean kok malah kancane ta?
Lah kowe arep mateni aku kok. Kene mengkis-mengkis kok delantak. Sing delantak kepenak lah sing ngobat abit iki enggak mau. Nggo tambah adem gitu. Lah nggih iki men kemringet lho. Nggih. Adem malah ora kangelan damoni kok. Tekan kene kok ora bareng ki piye to iki mau? Malah wis tuwek dhewe-dhewe mbok wis emek. Lah ning mau ya ditakoni lho. Takone apa? Lah kok Mbok Suhin kok ora karo Mbah Waluya ngono. Ora kudu to. Lah kudu Pak. Aku karo kowe iki ya jeleh. Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa. Mah, aku ya ora sigar, meh. Sigar wae sing ngomong sapa ora sigar. Meh anggon aku ora sigar. Alah, aku kudu sigar lah wagu ora sigar. Ora sigar. Nek konamu arep sigar karepmu ora karepmu. Aja ngono kuwi to. Awake dhewe dienggo conto, dienggo patuladan. Wah, contoh kok ngene iki ya tengek. Omah-omah wis 40 tahun ora tau tukar padu ya ta. Mung neng-nengan. Aku nek padu ki zaman milenial ki nganggo WA, aku ora ngomong-ngomongan. Lah ya padu nganggo HP ya HP telur nyak ngono kok. Masa meng padu entek pedet siji ki rak ya. Lah pokok pateni. Lah ora lah angger entek paketane tuku nggo padu ora entek. Wis syukur. Kula nuwun Mbok Cange. Nggih, kula nuwun wonten ing Tlatah Gathang Estirejo Tanjung Sari. Nggih. Ugi kula nuwun wonten ngersanipun masyarakat warga Gathak Estirejo Tanjung Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tukokno kae Pak ning. Ngopo? Kae lho klip-klip kae lho. Kae ora enak. Kaya bang gula kae iki. Kae to? Heeh. Oh, zaman biyen iku ora ngono kae dolanane kok. Lah, kepripun? Dolanane mengek-ngek. Nek saiki nganggo kaya ngono kae. Karo brusukan. Aku wis tau bakul ngek-ngek ngono kuwi. Mulai saka wayangan jam 3 ki rak aku wong jireh. Nggih. Ngek-ngek tak pikul engko mlayu ya banter wong liwat ngandhing kuburan. Heeh. Lah kok ngecer siji ning ngarepku kepidak aku. Wah, kowe lho mlayu. Sampeyan wis anyar iki. Wah, lah nek jeneng dagelan iki dituntut gonta-ganti. Lah. Ana gedhe tuwa kanggo ngerti kuburan kok jirahe ra karuan. Lah aku ting kon milih umpamane jam 1 bengi kon lewat kuburan aku trimo lewat pasar aku. Lah iya pasar jam 1 wis rame kok. Mulane Oh kuwi. iki rak ya rumah masa depan kita to. Kok ndedak diwedeni iki lah ngopo? Tenan ra wedi kowe. Aku to. Nek ra wedi kok mangkat wayangan mau. Udah kan karo cicilan wedi kok nek kuburan. Lah jane nek ngono kae kok malah ora perlu diwedeni lho Pak. Sing tak wedeni ning alam donya iki jane mung siji. Apa niku? Tanggalan. Lah. Ora tanggalan kok wedi. Wah, angger tanggal siji niku lewat ngarep tanggalan mlayu. Lah kok. Lah jelas nek jaket ireng kathok ireng kacamata ireng nagih kok. Mulane ki rasa sok ngono kuwi. Mulane sesuk kaya ngono kuwi. Nemu utang piutang yo. Wah, wong ya dienggo makani dapurmu ngono. Karo bojo dapur. Ayune kaya ngono kok dapur-dapur kae. Lah yang arep ayu ki ra ya ndek dapur. Wah, lha iya ya. Ora ndek Dapur dapur. ki rai lho Pak ne. Apa iya? Nah iya. Oh, tak kira nek dapur ki pawon kae kok ya nek. Nek kowe nganggep rai nek ngono kowe ki ning nggon dapurmu ki ya raimu. Peng pindho ya. Iki dirawuhi penjenengane Pak Harno. Nggih. Terus anggota dewan komplit Bu Ibu karo Pak sapa iki Pak Anu. Sapa ya? Sapa harus? Lah putrane Pak Harno iki sapa jenenge? Heeh, Pak Rian. Lah mbiyen Pak Harno iki nek ra mukir sing ngomong aku lho mbiyen kuwi. Oh, Biyen yo melu ngemong lho Lek. Wis tau ngompoli aku mbiyen kuwi. Ah terus piye kok njot emosi? Lah tak wales mbiyen. Wong bayi ngompoli kok diwales ki ya. Nggih nun sewu Pak Harno niki tenan kok kula nggih wong mbiyen kula niku sing makan iki bapakne Pak Harno Nah, mbiyen. padha kula nggih. Heeh to. Nggih. Heeh, ketok ana rawuh penjenengane Pak Kasiwon ya. Nggih Pak Kasiwon. Kapolsek Kasiwon. Manu, Pak Kasiwon Nggih. ki setya budaya, pelestari Nggih. budaya tur setya karo apa Bojone. seniman seniwati ki Oh. wis pokoke lomah lameh sing jenenge Pak. Nggih, Pak Kasiwon. Nggih, sugeng rawuh Pak Kasiwon. Mulai deh. Gelembok iki. Kuwi lagi Pak Kapolsek. Lah iya. Apa meneh sing anggota dewan sing anu iki. Lah, lekas. Ning aku ya gumun Iki ora tegelan. tegese ora tegelan iki. Lah nek ana wong kepiye ngono kuwi pokoke trenyuan. Lah. Dadi asring mengeluarkan air mata. Wah kok ngawer. Anu ngawur, anu.
tegese iki nek nyah-nyah memelas ki terus Ayo. langsung alah kok le mesake men. Oke, Aku cok nganti isin karo Pak Harno ki. Lah isine kon ngerti. Aku wis ndelik-ndelik ngono digoleki lho nek mulai. Apa sampean lewat ngono kuwi diaperke wae ora. Lah kae Pak Harno mau pas becike rasa lho. Oh iya ta. Aku ra neng kono iki nek di Pak Harno ki lagi temburi becike rasa aku. Mau Iso ora madem kok. rasane ora kepenak. Nek saniki pun sekeco nggih Pak Harno nggih. aja kaya ngono Nek ya kowe wong anakku dhewe lho kae iki. Ayo. Wis Malah matur. anake sampean dhewe sing lembrojolke ora dadi DPR ya. Oh, anakku to? Heeh. Oh lho, ning BRI ngono lho kowe iki ora dong. BRI, Bank Rakyat Indonesia. Weh, bakul ronde hidran kuwi. Heeh. Ya padha wae to sing penting ora nyolong jupuk. lah penting halal Bakol apa ronde Ronde hidran. Penting ora nyolong jupuk. Oh lah ya bener, wong kuwi ki nglungsur gaweane bapakne. lah gue Apa? Aku ngapa? Nah biyen ndak ya tukang bakul ronde to ngomong kan aku nang UGM lho Dik. Pirang tahun Mas? 8 tahun. Lah kanthi apal. UGM ki apa anggap? Universitas Gajah Mada. Ngawur. Lah apa? apa mbak UGM ki aku ki urip gumantung mara tuwa. Oh, dadi rabi ki urung cekel gawe. Lah ya ono cekel gawe gak aku ya gawe aku ya ning aku wis tau lho ning Ngayogyakarta ki nek jaman biyen ki disebut negara. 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 Lah aku ki rak urung tau sing jenenge ning kutha. Lah tanggoku ki jenenge Lek Bajio. Tenan iki niki kisah nyata Oh, kisah nyata. Lek Bajio. baji ya. Aku urung tau ning kutha lah. Wal ngopo Lek? Mbane kowe klontang-klantung ayo melu dodol es aku ning kutha. Lah nggo aku. Lah kathok kula lah sing aku kathok cekak ora apa-apa. Kaos kula ya kuwi wae. Kowe bonceng pit aku pit ontel ki lho. Sekolah Gandrung ning Yojo ki numpak pit ontel. Lah aku ki dicek. Saka Gunung Kidul tekan Ngayogyakarta ki pet ontel. Lho, lah biyen urung ana kendaraan lho. Lah terus aku ki dicekeli sepet segitiga. Cepet sedih, sepet Cepet segitiga. Sepet kulit kambil. kulit kambil. Lah ya dicekelke. Heeh, engko nek tekan pathuk ngewangi ngerem. Yo aku. Lah medun pathuke tak rem. Sit. Direm le yo, sit aku bonceng. Sit nganti jempolku cok kena ruji bareng. Sit. Lah tekan tengah-tengah pathuke jos. Ketoke drope iki kena sepet iki saya muntir. Jos. Bos ta. Anyar iki. Perjuangane nguripmu ki tenan renyuh ki tenan apa. Lah tekan kono kuwi peleke dadi angka 8. Terus aku ki mikul sepeda ki saka pathuk nganti tekan piyungan. Waduh. Lah terus gandul truk aku nang Yojo karo Nggih. Bajio kuwi Nggih. jujuk nang ngene juragan es. Oh bakul es to. Jurune es klitik. Es kelitrik. Oke iki nek es ki es lilin ora es klitik. Kowe iki ora ngerti jaman biyen kok es klitik iki gelase lincip-lincip pingkungane Ya. mlengkung ngono ge Lah. gile ngono serut. Lah aku ki kon masah es. Lah gandeng urung tau to anggur gluduk mu pencelat. Anggur gluduk pencelat. Lah bareng anu ora ucul kaos aku. Kaos tak samperke aku muaso gluk. Semene-mene iki ora lembut gluk. Bareng wis rampung aku arep nganggo kaos ki kok kaosku ilang. Lah aku terus mbok krama kuwi nyole tak silihem. Waduh, banget. Heme putih ki nutupi sikil mek ketok kemiri kuthak ngene iki. Aku yo mikul es Ayo. Demi perjuangan hidup. Ya karo nganggo hem kuwi mau. Lah yo dadi kaya nganggo ndrok aku. Nek ya tetep nganggo kathok ta Pak ne? Jero. Lah yo jero mosok ning jaba hem. Banyak kaya Tarsan. Lah. Lah tekan paku ngalaman. Paku alam. Paku alaman. Biyen ki nek wong nyebut ki paku Oh ngalaman. lah iya. Wanang Paku wong alaman. Suruh aku teratap. Lah. Urung tau adol kok yo. Lah tak ciduk kowe nganggo gelas gede banget tuh. Ngombe, makasih ngono kecangkeme abang biar. Lah teres iki mentah. Heeh. Ora ngerti aku dadi anggur bar tuku es kuwi anggur guyu ki koprah cangkeme. Zaman dhisik ora ono pewarna makanan kok ya, Pak. Ora ngene ngono. Lah tukang nek baju ning menahi teres mos pira? Sak bungkus tak kabehke. Wow. Seprapat wae go bacot kok ya lek galo sing do tuku dadi Indrajit kabeh. Iki ora do mendem apa kuwi? Abang-abang. Angger matur nuwun ngono kuwi biar. Wah aku lunga pencing akhir. Terima kasihmu pleno ae. Nek ki mendem ora sing do tuku kuwi. Lah aku baline ora metu kono, lah kok joto sing wong aku.
ora. Nggih ngoten niku pengalaman kula Lah, iya. zaman biyen. Berarti le minter iki wiwit cilik biyen iso minteri wong liya ya. Heeh, lho tekan ngomah iki dunek-nek mbok kromo neh aku. Diunek-unekke. Lah klambine teng celana kaya kok mbok aku. Lah iki lemu batik ning ndi abuang kabeh kena setrup ya mbok aku ngono. Setrom. Setrup. Stroke. Nek setrom ki apa? Dengkulmu ki apa budrek apa? Ora nek setrom ki apa? Setrup ki cetha. Sirup kaya setrom. Wes sirupe kakange guna. Nek setrom kuwi sing sok nggo ngencengke benda-benda kuwi lho jenenge setrup. Kae sekrup. Oh, jan parah. Parah. Heeh. Wah, penontone. Iki nek ora wayangan yahne kon lungguh kene iki ora gelem lho. Lah nggih kaya lah arep ngapa? Mongko bluduke ora karuan. Wah, kene wayangan ya gelem nek ora ana wayangan. Gua do lenggah iki sedaya gek marep mriki ora. Lah emoh. Arep ndelok suket. Lalu menika adicara rasulan. Lah iya sing ngomong Merti dusun utawa bersih. ngerti aku. Sing ngomong nek nyewu ya sapa. Rak yo ngono to. Lah iya. Wong aku rembukan apik-apik ya jawabanmu sengak. Ya ora ngono kuwi wong ning alam donya iki kadang-kadang ana sing apik ana sing sengak. Iki sing jenenge kene daerah Ngestirjo, Iya. daerah Tanjungsari, sak enturune iki sak Indonesia bahkan wingi mengeti 17 Agustus. Ya. Ingkang Putri. kaping 77. 77. 77. 70 Bro. Aku ora butuh kuwi lho, Mas. Iki njipuk aku. Tak kira Kok kok rumasane iki. 17-an wingi. Iya. Rame tenan Pak Jadi ki jadi Yuri. Oh, Heeh, Yuri bola voli. Ning sing dipilih wedok-wedok sing Mosok. Contone kinem kowe. Pokoke sak brepetan kaya mbok limbuk Lah ngoten iki. Pokoke sing kaya Gede-gede sak mono-mono kuwi. Ya iya. Goleki sing muni jarene. Oh, Heh, jenenge munine? muni. Lho aku ki yo ngrungokke tenan kok. Wong lemu bobote iki 60 kilo dungu. Angger serpen ora kena niku. Bluk, Bah. bluk. Aku mbaten iki bale Iki ora kena. bale ora. Blabluk ki apa to aku? Bluk. Oh, apa to kaya aku? Lah sing jenenge tukiyem, Tukiyem. lemu banget ya nyemes mumbul rek kono. Wuk ngono nyemes ora kena ngono. Bluk. Bluk. Kok iki bale siji kok suarane telu to aku. Rono terangane angger ora kena ki. Bluk. Aku Sangu yo apa? ora, yo tak iki apa to jane ngono. Lah bareng tukiyem nyemes aku nang isor ngono. Oh kuwi to. Aku yo Kuwi iki apa? sepatune iki rada jebol. Aduh. Nek sepatu ki mesti kudune sing Oh. disawang ngisor. Lah. Kita wong sampean mau contone ngene iki kok oh kuwi to. Lah ya pas mumbul kan sepatune ning dhuwur. Ya ora bae apa ya sak dhuwure ngono kuwi. Sen bener ngono. Sing dakduk ki sing jorok-jorok kuwi. Lha ora kok balik kok siji kok suarane telu. Aku bluk. Bluk. Terangane iki. Ya. Lho apa Apa iki? salto lho. Oh iki ketoke gremes. Hah? Oh iya, kula mau liwat ya rada truk. Ora apa-apa Bu, ora nek udan angger ngene iki terus kowe. Tenang Mas. Nas. Aku kuwatir kowe Win. Lha kok piye? Kok nek kudanan meneng wae engko sesuk-esuk do trukul. Ya Pak kaya jagung. Nggih, ngesoke Oke. dawuh mbok jange. Pokoke muga-muga arepa gremes ki sansaya nambah ayem. Yes, nambah berkah dadi anyep. Weh, lagi. Lah wedake ditoke ndak selak udan. Yo. Ndak keremunan. Anyep-anyep. Menika Jawa barokah. Barokah. Sesuk rampung wayangan njutno nandur. Iya, bener. Wis angger wis kene iki wis petani-petani padha remen. Ibu-ibu sing wis mundhut kloso plastik ora sah ngales mesti mau ning nggo lungguh saiki nggo kudung. Yo. Instruksi. Instruksi. Nggih. Iya wis. Wis Ayo. kono golek yupan awake dhewe Nggih. tetembangan. Ayo. Yo minangkani pamundutan iki tak wacani dhisik dhewe. Nggih, monggo. Seka Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kelinci Ucul sing bawa Mega karo Elisa. Arep disawer Janaka karo Bratasena alhamdulillah. Heeh iki sesuk gek medun. Ya. Tak wacane kabeh wae mboko siji.
Sugeng dalu Masda, kula Bu Sumi Madiun nyuwun lagu Sambung Wanci dalu dibawani Mbak Mega sawer 200.000 transfer kirim kagem Mas Gopleng Kentir. Nggih. Wis ajae seneng gopleng kok. Ya ora seneng-senengan kowe. Lah iya. Terus iki kula nggih arep iklan. Napa? Anu kaos Masda iki kanca-kanca kaya biasane niku lho adol kaos. Kaos Mazda, ono sing lengan Mazda, pendek, monggo, ono sing lengan panjang. Ya. Reginipun pinten, Mas? Sing panjang 80, Ya. sing pendek 75. Nggih, selisih 5.000. Mapanipun wonten pundi? Mapane ndi? Neng sebelah panggung, sebelah kanan sebelah panggung. Ya. Sebelah panggung Mbak boleh Monggo. ngersakaken monggo kaos yang bertulisan Mazda atau Mas Dalang Yusuf, monggo mangke hubungan kalian para-para ingkang sampun keparang pun tugasaken. Ya, siap. Monggo. Terus niki nggih enten melih Sugeng dalu Masda monitor dari Tangerang dan sekitar. Nggih. Selalu jaga kesehatan dan sukses selalu. Amin. Badhe nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi ingkang nyekar Mbok No Mbak Elisa. Oh, siap. Siap. Sembah nuwun wajib ditransfer 100.000. Oke. Kalian 6.500. Oh, admin ya. 65.000 apa piye to kok 03. Salam budaya, lestari budayaku. Baik Dimas Kendrit utawa Miyako ya. Anti penyok dan anti karat khusus nanti dipaketin Magicom Miyako. Wow, matur sembah nuwun. Ya. Kom aku. Heeh. Terus aku goleki caping gunung kuwi endi ora teko-teko. Ora eneng. Oh iya, Sugeng dalu nyuwun lagu lali janjine. Salam saking kula Ebrek Pete matur nuwun. Nggih. Terus iki ana nawala tak bukake nggon jero amplop, Mbah. Nggih. Nek mbukaki ngene iki kudu alon-alon. Nah nggih engko ndak kacer. Ndak gacar. Penitine. Nggih, saking Mbah Darso Senen nyuwun lagu cublak-cublak suweng kalih lir ilir. Ya. Mengke nek gara-gara dingge jineman, ya matur nuwun. Heeh. Terus iki ana nawala dhisik dhewe sing diparingke karo aku mau. Kula nyuwun podang kuning ingkang nyekar Elisa saking kula Suraji Mula. Siap. Matur nuwun sawerane 50.000. Ya. Terus ana meneh. Ana, ya. Iki ana sik tak anune mboko siji. Sugeng dalu Bu Cangik. Nggih, sugeng dalu. Saking Pak Kes Padi Pantai Ngandong. Nyuwun lagon sesideman sing anu Mega. Ya, cekap matur nuwun. Kowe iki seneng Mega to sasae. Nggih mboten menapa-menapa pandemen menika piyambak-piyambak. Nggih. Sing pundi sik disendikani. Sing podang kuning riyen mawon. Sinten Monggo sing sinten nyanyi? ingkang badhe ngaturaken. Jenengan sing bawa Mbok Suhin terus mengke direncangi kalih Mbak Elisa. Oh Ya. nggih. Siap. Ya, terus iki aku no ya ana anu request kon WA. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Liwong kagem rencang-rencang. Kula Pak sampean pacar Rejo Semanu matur suwun sawerane sing tanggal 5 matur nuwun. Wah iki Pak sampean iki Sing numpuk disemayani. numpuk request ning kula. Tanggal 5 sesuk numpuk. Oh nggih, dadi engko rak ya akeh banget to. Lah nggih. Ini enten WA mle Sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek tepang Pak Timbul saking Semanu Wetan dhewe ngapunten mboten hadir namung live streaming ten Cakro. Nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nyanyi Mega. Salam Mas Bronjong, Mas Wariso Gleng. Matur nuwun. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh, ya terus ana meneh. Ana engko sithik tak golekane. Sugeng dalu Mbak Cangik kula nyuwun lagu Podang Kuning kakinten kagem Bapak Samingan Dikotas. Digatas kok. Bapak Roland, Bapak Wardi, Bapak Sakidi, Sugeng dalu, Sugeng cegah wungon lan ugi kagem Mas Dalang mugi tansah pinaringan sehat, ugi kelancaran anggenipun badhe paring lipur dumateng sedaya warga masyarakat terutama penggawean inggih pajucal matur sembah nuwun saking Pak Tambi Jeluk Pacarjo. Amin. Ya. Iki lenggomo ki ora nang kono kuwi. Lah ngopo? Iki jatahe bapake Dalang. Aku nek lungguh nang kono ndak mepeti sing ayu-ayu. Wes. Kuwi ya jatahku. Oh larak ngono. Ya yo dipinangani langsung bawa Mbok Suhin. Nggih, kula bawanane. Siap. Iki Mbak Elisa ora ngadeg sisan saiki, Po. Ya enggak apa-apa. Ayo kan, Duk? Elisa. Nah, sisan. Ya, Daripada engko dadak ngadeg nunggu, saiki dideke sisan. Iya. Nek wis iki ngadeg, nek iki ngadeg liyane melu ngadeg. Nah, iya. Nah, sing wedok-wedok iki lungguh bae. Nah. Sing lenang ya ngadeg anggere ngadeg. Iya. Bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe mau niku teko niku kowe iki dadak dandan kowe iku ora dandan kowe Ora ayu. dandane wis ayu. Heeh. Berarti kula mboten sah dandan mawon nggih. Ayo wis kek lusuti ngono. Weh, aja tajak kene iki aja judak perkudoro nak Oh kepidak. nggih. Omong adoh nomor kudoro sing tidurno kok. Ya.
Kono. Pundi? Kono. Awas ketabrak pangeran Beki. Nadyan wujud temong peksi. Wah, terangane Wiyagana iki ana salah sawijining dalang sing mau bengi dalang Lah genah. Mas berjuang. Mas berjuang. Liyane wis merdeka kae isih berjuang. Berjuang terus. Jian. Busuin. Dalem Kalau tak nak. teng tengah. Oh, iya, kene. Nah, Iya, men bener, anget. men anget. Tengah jero lho, Nduk. Buatan apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jebuk. Iya. Agawe taline berontak. Mriki, Pak, mboten apa-apa medali iki. Mboten apa. Leren sik, Monggo, udah. Pak. Nggih, monggo. Nggih. Wah, jan. Rasa tenan lho nggawa akeh banget. Lah iya nek ora akeh mongso moko siji ya kesele bali. Oh! Alon wae. Mbuh kowe. Halos manis tur merati. Saking bakule tempe. Nggih. Nyuwun lagu sambel kemangi. Oke, kene tanehne aku sing entrengan kok. Suwendan kula lono. Ada pengumuman ini bukan permintaan lagu. Oh, Ya. nggih. Tapi baca. nyuwun Apa niku? boten ngarsanipun para pamirsa, Nggih. gandeng kawontenan sampun boten gemres. Gremes. Gremes. Kula aturi. Pun aturi lenggah Lenggah malih Iya. supados daya Oh. menika saged menikmati menyaksikan. Lah ngeten iki sing tertib ngoten iki sing kula Kanthi seneng. andhaping manah nyuwun wonten ngarsanipun para pamirsa. Matur sembah nuwun awit kawigatosanipun. Lenggah wonten papanipun Piyambak, piyambak. Nggih. Sing mangke kok lah pathoke ilang pathoke. Sing dienggo tengeran telo. Nggih. Telo. Kok telo. Telo nomor pira ngoten. Golek isi podang jenar. Ibu. Heba bunga ing atiku. Duh. Bisa nyanding dadi tamba. Ayo anu. Ayo, Nak. Ayo mbakmu. Waduh. Iya, Pakmu. Waduh. Kayak ora. Wes pas lelu wes. Ayo mbakmu. Iya pakmu. Lah. Lah kan pripun le nyauri? Ayo bener wong Lah benere Iya ngoten. sayangku. Iya. Gara sayang selak wengi. Malah saya ngitep. Esuk awan ning omah wis ora rasan kaluyuran golek isih tak sayang mubeng-mubeng miterangan Yo. ora krasa esuk awan nganti bengi teman yen ngan
Nyambut ati kepranan Naramandang atiku saya Ayo, Bun. pasranati Sonde kapulut Iya, iya. Iya, iya. Ora krasa nang goleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng miteranggonku goleki Kegancangan narinde saka Saratiren tak sawang tambah manis Tiba bunga yen lakone dingnya Semodengan tuntut ati kerahanan Naramandang atiku sansaya badhe kasranani sampekan pulut Wedang ning sampean dipinang. Iya, dong. Iya, Cahayu. makasih. Pamit. Matur nuwun mbokmu. Ana tindhihe ra memang. Heh? Ana anune ra memang. Ono ning 20.000 ya? Wis Ngapusi ra mungkin Ditampa. oleh. Ini nafkah malam ini tuh ini. Ya, Wis semono kuwi. Ah iya. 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 Aja Disyukuri. Ya. Anjir, matur sedanuan nggih. Iki dicipuk nggo tuku boba. Ah, Anu, iya. nggo tuku seblak. Ya. latihan menafkahi Siap. mboko 20.000. Weh, ora ngono tak enane semua. Iya sakit banget loh. Nah, Biar iya. aku Iya. nafkahnya paling ora sedina 5.000. Mangewu. Lah biyen iki beras kira agek 100 kok. Saiki wis pirang-pirang puluh ewu, ora apa-apa. Sun Ya. ya, Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Lisa. Oke, mbokmu. Iya. Ya. Sun ya, Pak. Oh, nggih mboten apa-apa. Udan meneh. Udan meneh. Ya ora apa-apa. Oh, bener, Berkah. berkah. Ya. Muga-muga berkah. Ora Nggih. nek udan tenang wae anggere ngene iki ora. Apa sampean ki iso menging udan? Ora aku Nah mbiyen kudune rek ya mau ki kok kepiyekke ngono lho mereh udane ki ganti sesuk-esuk. aku jane ya pawang udan nyambi ning lingku maca kleru mau. Lho kok kleru piye? Ya wis Aku, ora. Duh Gusti mugi mboten jawah, no mboten iki kebusak. Terus Kaya dadi duh Gusti Lingre. mugi jawah. Ya wis ora. Ora nek udan percaya aku anggere ngene iki. Menika sampun katur. Wajange. Iki enten melih request saking Pak Eko Bilawa. Nggih, napa niku? Anu Sugeng Dalu ki. Sugeng dalu. Saking Suru Kubeng, Setu Bekasi, nderek Wungon, salam kaki sedaya mawon. Menawi orang badhe nyuwun gending sesideman. Yeah. Ya matur nuwun. Nah, siap. Mengke dimenangkani.
Oh, nek ngene iki ya udan jenenge. Lah genah mosok kaya ngene. Ya. Kita anu meneh sing Matus papan ingkang prayogi. ya. Oh. Oh, nggih. Mulai neng kono tau Pak Suraji. Sing dalu Pak Suraji. Iya. Ah wong wayange nek kene sing dipresane kono lho. Lah. Wo nek ngene iki jenenge udan tenan kok jebule, Mas. Nek iki ya udan tenan. Heeh. Ayo. Ayo. Mepe gogek kae koyoke. Lah nek gogek kepepete lho lah. Oh, nggih. Nggih. Rada ketok pokoke nek sing mirsani kene iki berarti kewalik wong saiki sing ngubah penontonnya dadi sing ditonton ya kono iki biasa. Wis Wis mboten sing mriki masalah. kersane pados papan ingkang sekeca. Nggih. Awake dhewe tetep cos panglipur. Ya no, ebrek to tak kira ebrek. Nek eblek iki ada wayang niki. Sing anu Mbak Niken iki donge podang kuning mau iki Mbak Niken wong sing ahli permanukan iki Mbak Niken. Nggih mboten napa-napa. Pun lintoni sanesipun. Lah iki ya ahli nek gur permanukan wis suhin iki. Padake bakul ora kok piye? Yo. Wes, wes. Ya Mbak Niken Duam. Niken Duam menika ingkang maos ngagem bahasa Inggris. Apa? Terus piye? Artine piye ora dong? Kowe sing Ayo dong. wis Google Translate ngono. Oh iya. Niken Ya, Mbak. Duam. Nggih. Nek Iki ora yo cilik banget iki yo. Yo. wah semono kok cilik. Aku yang ngarani gede. Mosok gede. Gede sauraku. Sing ngendika sedenganmu sapa? Nah. Oh, Pak Jadi. Oh, Pak Jadi. Pak Jadi niku pengamat kok. Pengamat sindene Pak Jadi. Lah sinden ki gawane Pak Jati kabeh. Wong kok padake apa sedengan. Pak Sentun. Sendul. Iya. Lali janjine nek bawane to. Langsung mau. Oh langsung aja to. Nggih, lali janjine denak niki niki Selak ngaturaken. udan. Niken Ora, juga. ya, terang. Terang yo, terang. Yo, Monggo. yo. Mangga. Terang Blek ora. Yo, kowe selak diarep ngentasi memean wae. Yo. Hey, hey. Ayo yo. Iya, iya. Yo. Iya, iya. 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 Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Hai. Tung gentak gentung jas. Jas. Mbah Waluyo kok lenggah to, Mbah? Lah aku ora iso ngejos. Kok ngadeg lho, Ya mbok Mbah? Mbok yo ngadeg wis ditunggoki Mbak Niken Duam. Wah, wis ngadeg iki ya arang-arang. Mungkin kesel aku ngadeg terus. Alah, alah. Nek mau ngadeg ya apa? Ya wis tak ngadeg. Cen Ditambahke nek anu. Ya wis tak lungguh. Malah nesu lho. oh, Terus tak jamoni tenan. cen nyatane Mbak Niken Duam iki menjumenengkan. Sedengan soalnya jare Lah, aja. Lah nyatane kok Mbah Waluyo ngadeg. Terus Aku semangat anggere ta? krungu sedengan ngono ngadeg aku. Yalah. Ayo. Genah nek sedeng ya, Mbak. Iya. Wah, Pak anu, sik kowe rada Piye, maju, piye? kowe rada maju. Maju, Ronan. Pak anu Pak Kapolsek Jare malah gur kadang-kadang iki elek-elek ngono mau. Parani. Hah? Wis, Pun, Pak. arep dipoto nek cara robot ya bayar 4.000 nek gandeng Bang ya monggo. Enak rana nek ditimbalino. Nggih. Pripun, Pak? Arep disawer. Terus ngoten lho. Oh nggih. Nembangse kowe nek rampung gek lungguh. Nek rampung kayak pembayaran kok ya. Oh, lungguh wae. Oh lah genah nek pembayaran ku nek rampung gak pembayaran. Iya. Menapa Pak Harna sampun kondur menapa? Sampun, dereng. Oh, sampun. Oh, Oh, bareng pas Jawa kalau mau. bareng pas Jawa terus kondur. Ajrih kalian toyo. Ya ora. Oh, nggih. Oh, nggih menika sampun terang monggo wonten sanipun Bapak Ibu. Pamirsa monggo klatur enggak malih mungkin nek udan ngadeg melih mboten apa-apa. Oh ngrasake penonton. Nek kira-kira lemah wis melenyek urung iki. Lah ya ora, pun ora. pun jemek kok ya. Oh, jemek.
Monggo lenggah malih engko nek udan kayak ngadeg meneh ora apa-apa. Pokoke lungguh ngadeg monggo. Mboten nek Jawa, won, monggo. Malah sehat. Iya. Janjane kowe Lakatmu Lakas. hatiku suci Landi. Ndase murup. Lha apa iki jenenge? Apa sirah? Oh sirah. Wah. Wah. Kayak engko lemari ya go nentek baterene kayak gek mundur. Sabar. Lah wingi nek kodanan ora konser. Keno. Ora. Ora konser Muhammad Dani. Jeblok. Kayak nek peteng meng karek ndrungkluk kok kayak ngono kok. Ya, disawer. Sawer. Sawer. Nggo tuku baterai. Siap. Sama-sama. Tetap semangat. Wis gek durip kene. Tuku baterai. Iya. Ah, Wah, lah biasa. iki setelane nggon ngendi ta, Pakne? Lah kuwi bingungke mobil kuwi. Lah kok piye? Lah Bang Ijo murup barang iki mobile maju mundur. Oh, saklare. Saklare ning kathok ndah kabele. Kowe kok ngerti kabel barang to? Lah nek saklar listrik kan ya ning kabele to, Mbak. Kayak iki ora nganggo kabel. Lah Ya. terus Akad serabut. Tembaga. Ya, tembaga ireng. janjane kowe ning Ya. Ya. Nek lagune mandek, lampune pateni men boros kok joget. Nah. Matur suwun, Pak. Nggih. Siap. Ya. Pak, nggih. Mangke Matur ngersake lagu nuwun, Pak menapa? Kasiwon. Waduh. Ngersake lagu menapa, Bapak? Waduh. Men Mbak Waluyo reksa, Pak. Waduh. Kesane Mbak Waluyo niku Nggih, berpikir siap nggih. Mbak jenengan di Kon rono dhewe. Nggih, monggo. Nek kowe rono nek duit aku rono dikeplake paling. Ora apa-apa bojane Dede. ora ya Mbak menawa lho. Mbah ora dikeplak. Ngapa Dikecek. Dikeprok. dikecek malah meneri wong aku ki nek nang omah ya. Ditimbali Pak Carik lho sampean. Wong Pak Carik. Pak Lurah no Pak Carik. Pak Carik. Oh, Pak Carik. Nggih. Nek Pak Lurah nu nek ndi rah? Nah, nek pacare Nek Pak Dukun nek ndi ko? Nek Pak Carik. Nek Pak Carik nek ndi ya wong kuwi marepan. Lah nyelan iki kan gawe wonten nikah. Serawane. Mbok ya Oh nyambut gawe sik Iya. aku dibayar. ana Jula-juli. Hah? Jula-juli. Malah. Nah, oh ya. Langsung jula-juli rasa anggo caping gunung. Nah, jula-juli. Wong nganggo. Oh, aduh, jan tegel banget. Nek ora nganggo 20 nek nganggo selikur. Men tetep ngansing. Nggih. Yo. Ora usah disawangse engko ndek ra sida. Saben Saben wengi. Mula. Oh.
Mula boyokan lah saben bengi. Saben wengi wayangan. Ya. Awas sampun ninguk wingking, mangke mindak utah. Oh nggih. Kok ngertos menek kula pahit. Biasane sembah nuwun. Biasane wedang jeruk jeruk gulung lho Mas ora. Nyawang Ko. Lah kok gondelan iki? Untung cekelan aku nek ora iso geblak. Sensip. Pripun Mas? Ajak metu jajake pecel. Wah, lah ya sampean medeni bocah lho Mbah, Mbah. Wah, long putuku yang gertak kudang drama cicil kabeh mergo wedi ora. Lah kene isih ana sing ora mencicilke. Lah kene ngutang tak kurepke dadi ora ngerti aku. Yen Yompole wae. Amang karo Jano. Pacitan. Lah ya ada pacitane gek nganggo pancian nek jebul. Pacitan. Sampeyan ki do dhisik karo kanca-kanca lho. Disurake dikira wong edan. Aku Hore. ngerti wong edan kok ditonton. Berarti sing nyurake iku ya edan padha wae. Waduh, aja ngono to. Ngono wae. Ora, nek ngono yogane ya edan. Ya gone ngene digameli wong edan berarti wong Lah edan padha iya. wae. Lah sing waras sapa iki? Sing nonton. Dalange ya bijaksana nek dalange. Yo. Agar tak unek kowe ngono sik. Ora ngalahke mercon. Lah kok ora ngalahke mercon? Lah sumet rong rambu jedot. Dan panas udan. Oh, dan panas. Aleng-aleng Ceping. gunung. Saiki diganti kata-katane. Yo surep numpak sepur. Waduh. Surep ngendi kuwi? Lorku. Arep Jakarta ajake. Mlakune rindik menganggo kathok kolor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik dulur sing andhap asor. Percaya nek iso ngono kuwi mesti akeh sedulure. Lah Yo. Tuku tape kok dadak jaketan ketoke nyekel HP ning ra duwe paket. Gergo gaya-gaya. Emane aku. Satu-satu aku sayang ibu.
aku sayang pap. Tiga. Tiga sayang adik dan kakak. 1, 2, 3. Aku sayang semua. Iya. 4. Ayo sing rajin sholat. Yang 5. Kowe aja sembrono. Sembrana. Yang 6. Yen iso ngono uripe tentrem. 4, 5, 6. Ayo ora sing do ayem. Ayo gotong royong kanca kabeh desane supaya maju. Menawa 8 Karo mesem guyu ora perlu gotong royong kabeh ora sah nganggo padha nes. Aya. Yen bar 8 Mas. Terus Kabeh dulur ayo sing becik marang keluarga. bubar 9 banjur angka 10. Dadi wong urip yuk srawung sing becik ora usah duwe watak sing padha angkuh. Iya. Yen suwas. Ayo aja malas Banjur angka 12 Mas. bekerja harus keras. Yen angka 13. Nek wis hasil kena nggo tuku beras. 11, 12, 13. Batihe urip waras-waras uga bagas waras. Anyar. Iki etok to iki mau hiburan. Ayo ngono kuwi. Ah, nggih apik, Mbah. Aku seneng nek ngeten iki. Aku ya seneng. Ngene iki ya nganti ndledek lek mikir padha ora. Padha karo ki pendidikan cah sekolah. Nek Lah, pendidikan cah bener. sekolah. Esuk ngono kan. No ya ora saya ngono kuwi pokoke ngene lho. Ora apik nek ngono kuwi. Nek esuk-esuk kok sing ngene lagi metu. Iya. Sekolah mesti awet wiwit nata buku. Sowan bapak ora lali sowan marang ibu. Tanane mesti ngajung nyuwun donga pangestu. Sip. Awan-awan. Sengengene ana tengah. Cah sekolah watine wis wiwit rada bunga. Iya. Kendang mulai ben ceket tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga Simbah. Yen sore Mas. sore-sore sengengene arep delik ayo dulur kabeh apa aja tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi contoh urip sing apik. Yen wis bengi. Bengi sengengene ora ket. Kok ora ketok? Kok kan kata-kata. Bengi sengengene Lah. ora ketok. Lah. Sing nang omah ngono meng bapak karo Simbo. Simbok bengok karo Allah ngerti bapak ora nganggo srandal. Utuk ya jorok. Ora nganggo kap. Ora nganggo sandal sitok. Nah, tegese loro. Patang kudu dienggo sitok. Nah. Iki permintaane mojahke banget. Ah iya. Nggih. Bacutane dienggo sing sesuk bengi. Nggih. Sesuk neng. Wis Oh, timbali iya. meneh. Ora Lah. dientek-entek dagelan nyat mlenyok ndase nang. Engko bengi isih kok. Engko iya. engko bengi isih tanggal 30. Nadyan. Yo. Wedo. Son. Kok kene aku Mas tulis. Lago. Yo. Yo.
Anggana Sekar bisa Yo cepet yo. Joli nggih sampun. Nggih, semua sudah sampun. Sampeyan sudah wis. Ayo nduk terus kelakon. Yo. Ayo mak tak derekake. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winahya ing sabisining pantelenging kalbu. Palambukaning warana tagarlen saking liya playaping alwaya. Pindha pesating sumpena suwemu